Para ingkang samya rawuh, kakung putri ingkang satuhu luhuring budi, raos bombong miwah mangka king manah, Bapa Harjuna sekalian mboten saged kagambaraken. Ing madyaning kalenggahan menika badhe ngaturaken pambagya harja wilujeng wonten ngarsa panjenengan sedaya. Awit saking bombonging manah anggennya badhe matur amung kandheng wonten ing samadyaning jangga. Pramila minangka sulih sarira ingkang piniji nun inggih Bapa Puntadewa wekdal kasumanggaaken. Suwun. Suwun napa nuwun? Nggih, nuwun. Lho, boten seratanipun suwun apa nuwun? Suwun. Nuwun. Wah, ngoten nggih. Nuwun. Anggenipun maos mboten apa mboten pas ya. Nuwun kok di suwun. Nah nika nggih kedah dipun renggep dipun gladi saderengipun majeng binjing menawi pikantuk panjenengan. Atur sanget nggih. Kandeng napa kandhek? Nggih. Badhe matur namung kandhek wonten ing jangga ondok-ondok. Nggih. Kados kula wingi nggih ngaten nggih. Wonten tamu kathah ning boten kedugi matur awit nembe nandhang Sungkawa. Boten kedugi saestu. Jebul ngene ya rasane. Nah, nggih nika nyatanipun menika kandhek mandhek ning kene. Arep diomongke iki mboten metu. Ngaten nggih. Monggo sanesipun malih tak ora ana jejere monggo. Panjenengan monggo. Pundi? Nggih. Regeping wicara menika klebet menawi pas kleresan dahar kerupuk mlinjo lan sanes-sanesipun nggih dipun. Ampun pas dahar snack. Para tamu ingkang satuhu. Ampun parang. Monggo. Nggih. Diteruske mawon. Mangke wonten kersanipun panjenengan ugi ngacarani pas liru kalpika. Monggo. Tur waca cetha kaduk ruruh anggarong prana babaring pangandika. Bapa Puntadewa punika sulih sarira ingkang hamengku gati. Para adi lenggah ingkang satu kebak ing berkah. Tata cara ingkang tiga nun inggih sabda pasrah saking duta saraya calon kadang besan sutresna watine ingkang minangka sulih sarira nun inggih. Bapa Senjake pramila wekdal sawatipun sumangga nuwun kula aturaken. Lagunipun dos pundi? Sampun manata cara mambiwara? Sampun nggih? Dereng. Sampun nggih? Sampun ingkang kirang napanipun? Power. Powere kurang napa niku? Kurang tegas. Kurang cetha nggih. Nah, malah nuwun sewu kurang kemaki sithik. Nika. Monggo lajengipun jejere mburine. Monggo. Oh nggih. Niki dirampunge riyen mawon niki dirangge. Kersanipun mawon pirsa. Nggih. Sedayanipun nggih. Wah ing raketo. Mboten ketinggal. Lagi mriki mboten napa? Mriki. Nggih. Nginggil nih, ingkang nginggil apa? Nah, monggo milih. Sing pundi, Mas? Ingkang nginggil, Mas. Dipolong dhuwur, Mas. Niki. Monggo nggih. Tes. Para adi lenggah ingkang miwah para adi lenggah kakung miwah putri. Mekaten menggah pasrahipun Bapa Setyaki pinangka duta saraya ing palenggan punika. Kanthi pratela cetha
wijiling pangandikan. Salajengipun babareng sedya pasrah badhe katampi Bapa Nakula. Minangka sulih salira Bapa Arjuna sekalian pamangku gati kalodhangan sumangga nun kula aturaken. Nggih. PG mboten sah dipun waos. Namung keterangan kemawon niku. Ngoten nggih, mboten sah dipun waos. Lah ngaten niku nek upami mangke saya laris mesti saya sae. Ngono wonten mriki kemawon sampun sae. Nika nggih. Nika. Ngaten nggih. Jejeripun monggo. Oh, Pak Kundono nggih. Maos saking mriku teruse saged. Oh menika sami gadah nggih. Monggo. Caranipun nyepeng kertas. Monggo. Kanthi terwaca cetha atur pinampi saking Bapa Nakula. Minangka sulih sararanipun ingkang hamengku gati salajengipun dipun wontenaken long tinampi sanggan. Pramila Rama ibunipun calon penganten jalu masrahaken pisang ayu dumateng Rama ibunipun calon penganten putri saged kawimbuhan setunggal napa kalih sanggan sanesipun wondene kaleksanipun sedya kasumanggaaken. Pas sanesipun tapi sanesipun Sanesipun wah ngoten nggih payu nggih. Sanesipun ipun esok ipun nggih napa nika? Lambene melu ipun nggih pun cucu. Sanesipun aneh. Ora ketara. Nggih, ngaten nggih. Jejere nggurine ngarepe. Oh nggih, monggo. Ngaten niki pamene maos sampeyan nggih, monggo. Para tamu kakung Samawana putri ingkang kula hormati. Sedap Samawana napa napa? Para tamu kakung Sumawana putri ingkang kula hormati. Aja hur nggih, hur niku napa? Bahasanya. Hormati. Para tamu kakung Samawana putri ingkang kula hormati. Para tamu kakung Samawana. Sumawana iku karo. Nggih, monggo. Para tamu kakung Sumawana putri ingkang kula hormati. Jumbuh kalian panyuwun saking calon kadang besan. Keparingipun katindakaken wontenipun liru kalpika. Sumangga dumateng para ingkang piniji ingkang gati nun inggih Bapa Harjuna sekalian hanganti calon penganten putri. Sumangga Ibu Werkudara mundhut kalpika kagem calon penganten putri. Salajengipun Ibu Werkudara ngetrepaken kalpika ing racikan manis asta kering calon penganten putri. Ibu Arjuna mundhut kalpika kagem calon penganten kakung lajeng ngetrepaken kalpika ugi ing racikan manis asta kering calon penganten kakung. Nggih, racikan kering nggih. Nggih. Ingal res napa niku? Monggo. Racikan kering. Kering niku napa? Kiwa. Tapi dumugi menika ampun dipun icaraken seratanipun Mas Andi. Monggo dipun pirsani nggih menika nggih. Nah, menika bakunipun paningsetan intinipun nggih menika. Pundi kalau Mas? Oh menika nggih.
Sumangga dumateng para ingkang piniji niki nggih. Mengisar malih Mas. Nah, stop. Para tamu kakung Sumawana Putri ingkang kula hormati. Wong kang kok hur piye? Hormati. Nah, hormat dumateng para tamu nek mbahno ya hormat dumateng Kaki Danyang, Nyai Danyang yang Mbah Ursa. Nek bancake niku. Ajeng. Purna liru kalpika pundi kalpikane Mas? Liru kalpika. Nah niki lho, nggih, monggo nika. Ingkang kala wingi panjenengan radi kirang migatosaken rikala wonten seserepan menika. Wingi rak namung napa nika? Namung paragan. Mangke ingkang maragani wonten piyambak panjenengan kantun menapa menika? Kantun ngendika laporan segar pandangan mata. Terus ibu jupuk ali-ali dipasang jari manis kiwa. Nggih, racikan manis. Ampun racikan nggih. Racikan manis kering. Nggih, nika ibu ingkang ngagemaken ibu nggih. Nggih, ibu. Nah menika napa rembakan perkawis adat. Adat menika nggih mboten kenal agama, mboten apa nika? Mboten ngrembak agama. Nah, rehning adat menika sampun wonten saderengipun wonten agama, utaminipun agama Islam lebet. Mila lajeng adat nika dipun isi agama. Nggih, mboten dibuak ning diisi agama. Sing mlebokke iku ya nek sing nganten kakung ya bapake ngono ya rada pantes. Mosok kok mantene kakung sing mlebokke maratuwa putri. Nek ngono piye? Lah niku mboten usah dipun damel pradungdi, ora usah digawe perdebatan rebut balung tanpa sumsum nang dipun rembak. Nggih ngaten nggih mangke cincin tetep ingkang klebetaken nek sing kakung ya bapakipun, putri ibunipun. Menika menapa menika? Mboten teng adat ning sampun wonten pengaruh agama. Malah kapara meneh agama Islam ingkang ngagem kalpika menika namung panganten putri. Nah ngaten iki mboten perlu dipun damel pradungdi. Ora iso ning buku permadani trima ngene nganti direwangi gegeran. Mboten perlu. Mboten perlu nggih. Nah, menawi wonten adat nggih menika. Nek sampun dipun kolaborasi dipun isi kanggelan tuntunan agama nggih ingkang klebetaken nyumanggaaken menawi menika kakung nggih demik-demikan karo kakung putri kalian putri. Ngaten nggih nika. Menika mangke dipun menapa niku? Cak-cakanipun wingi sampun dipun praktekaken supados mangke bagian kula boten ketelasan wekdal. Nggih, awit mangke ugi wonten wekdal piyambak kagem paragan jangkep. Terus sekawan ingkang kula aturaken. Nah kula malah gangsal. Nggih, nek teng buku trima malah wonten 7 dipun paringaken sedaya, nek diulangke kabeh mboten cukup. Tur malih nek diulangke nggih dereng kantenan pajeng awit nek mitoni arang-arang pajeng nggih. Nika arang-arang pajeng. Upami mangke panjenengan pajeng mitoni nggih ngungak buku trima. Dereng mudeng ngebel Dwijane Mbah No saged nggih. Pak Pras saged kalih kula nggih saged, Rama Sena saged. Sedaya menika badhe purun nderekaken utawi bimbing panjenengan. Nika sampeyan cetha nggih keliru kalpika menawi kinanipun jaman kunone niku ibu kene ya ibu nggih nek dipun isi kalian argumen sanes nggih pawadan sanes mboten perlu dipun damel pradongdi ora usah debat
Nganti sing ora penting malah dadi ganggu sing penting. Nah orang ini anakku tak go bali ora sido kawin yo lah. Ampun ngantos ngaten. Ya niku tegesipun pradongdi ingkang ora penting malah dadi penting. Kula lajengaken Mas, monggo jejere ngarepe kiwane monggo. Mun telas. Oh sing unit, oh sampun monggo nggih.